Sah Slewung. Nggih. Pun telas mriki monggo. Pun cekap to, Mas. Jam piro to iki? Jam 1 kurang. Nun, gala-gala. Ninggal katresnan mawon. Nggih. Oh ya. Aduh banget. 3 kilo saka kene, Mas. Heeh. Iki bengi iki Mbak Yuku barang ya nyusul iki Mas malahan Mas. Sinten? Mbakku asli original kandung. Nika malah nyusul lho tekan kene jebul. Karo sapa? Karo pacare, karo sapa meneh. Iya. Iso nyusul tekan kene kok isa-isane wong ora seneng wayang iki kok malah nyusul. Saking tresnane Mbak Yune ning adine ya ngono kae. Sesuk 500 ya? Ya. Wis. Aku nek njaluk sangu ya rono. Nek dito, aduh banget e. Om kesuwen barang njaluk. Wah kae opo ning kono? Iya. Arep diteruske? Dienggo penutupe? Arep penutupe arep nganggo apa? Penutupe nganggo sing gayeng-gayeng meneh. Pisan meneh. Opo? Kira-kira apa Mas Gatot sik asik? Napa, Bu? Pisan meleh sing gayeng napa? Gerajakan. Anting berarti niki berarti penutupan golek sing gayeng, Mbak. Wis ngono, Mbak. Silakan kamu putuskan. Arep di apa rak gerajakan banyu? Pokoke sing menurutmu gayeng. Nah, karo Mbak Zarimah. Nah. Diuripke sik. Diuripke sik miki. Halo? Halo. Halo, dari mana? Kalian Mbak Zarima nggih? Nggih. Nggih sing banter no, Pak? Nggih. Halah. Alon. Yo. Matur sembah nuwun Mbak Anting. Gerajakan sampun dipun pinangkani ya. Mengko nek saumpama Mas Gatot. Nggih. Mungkin nek saumpama enten pamundutan sing dereng dipinangkani mungkin dipinangkani wonten gara-gara melih. Nggih, pokoke sehat selalu Mas Gading. Nggih, amin. Kathah lepat ngapunten insyaallah iso ketemu kapan-kapan malih. Nggih, sami. Karo Mbak Zarimah tak pamit. Nggih, Masul. Wangsul. Nggih, nderekke ingkang atos-atos Mas Gatot. Ya, Duh, piye, Mak? Ki yo gandeng wektune ya saya ngoyak tur lakone ya isih rada dawa. Iya. Dicukupke rek seneng-seneng, engko diteruske ana gara-gara meneh ya, Mak. Wis ayo, Nuk. Ayo, Mak, tak derekke. Tansah marang pamuring sukma sinukma winahya ing asebisi mentol ing kalbu bambunganing warana karlen tarer saking leplayaping luyup Indo wasating sumana datan kawusuh ingkang manjing wonten gupi Canggar Sarum. Nenggih nalika semanten lampahira dewaning Sudha pangodal-udal nenggih sang Kaneka putra ingkang katungka ingkang putra kayangan Cakra Kembang nenggih Bathara Kumajaya wonten mangurahan Jawi jumujuk wonten madyaning krepat kepanasan.
kados pukulan Bathara Narada badhe tindak dhateng pundi kanthi kita sajak angem mugati. Ya, Kamajaya. Andadekno kawruhanmu, lamun ta ing wektu iki ulun metu saka rombongane dewa. Lho, kok mekaten lajeng wonten perkawis menapa? Ulun wis mboya kanggep dadi warangane Adi Guru. Semune ulun kaya dikiwake wiwitane jane iki omong sepele ning bakal dadi gawe. Yen ora kebenaran para Jawata iki mengko bakal nandang wirang. Awit teka lekase Adi Pramesti nggone minangkani mayune si Dewa Srani kanthi bakal megatake jodohane Janaka lan Dresanala. Ayo bola-bali wong mbokne wae midodari ya wis kendhoko tangan. Mulai ya si Dewa Srani kuwi ndake mbok bento sorang genah. Tresnani wong wedok sing wis duwe bojo lah. Kita iku bakal menyang endi Kamajaya? Bangun Narada ing mangajab kula badhe seba ing ngarsanipun Paman Bathara Guru. Rehne wedal mangke nembe kados mekaten tumindakipun Paman Bathara Guru. Kula malah mboten estu sowan. Kula tumut Paman Bathara Narada kemawon. Kula badhe ngentut lampah tinimbang wonten kayangan mangke. Kalepretan dedusan pranyata jeneng kita iku bangkit nyaring marang tumindak ala lan becik. Kledang-kledang sakadan kae kok kaya Indrana apa keng ngrene lakune kae. Salah. Sekro kang tuminggal prang jampu samyong ngadali leradit velote koto berkencang ana apa ger jeneng kita merapa ki sing dadi laku ulun wong ulun awit saking keparangipun Rama Wulun Paduka Kapuri wangsul malih dateng kayangan. Nah, mangerti ya, Nger, mangerti ya. Yen ulun ora bakal bali anu ora bakal jabel sing dadi tembungku. Kawit gunane apa yen tuturku wis ora dianggep sapisan malih. Kula suwun Siwa Narada wangsul. Yen aku ora gelem arep apa kowe? Menawi sampun wangkal kersanipun Siwa Narada ing Rama Wulun kula pinaringan purba wasisa kinen supados ngrangket Paduka Indra. Ayo rangketen Paman Narada yen bisa yen Senaka Majaya ora bakal lakon. Wah, kacau.
Dian. Hush. Cabut nyom. Waduh kok tak cabut nyawamu. Ayo. Waduh yang, aduh, jengotnya jadi ceng. Wah.
Kausa nggih nyomangu den Bandara Ketapati. Bathara Indra tuwin Bathara Kamajaya ing mangke. Bathara Bayu rumaos lingsem mulat kadangira sami Bandayuda. Tumutan hanyipta angin katamaken mring samya Bandayuda. Saking gedene angin sami kuntal keprapal tambuh-tambuh tibane. Kamajaya aku durung kalah. Nggih, pundhita ingkang minangka sambeting kandha. Nenggih kayangan swarga dawana kang lagya peteng dedet lelimengan. Awit kaperbawan sungkawane Bathara Brama ingkang kawis tingal langut paguting waningal kawantuk uluting Cakrawala. Kaya kagol kogel kagelaning galih labet. Genira nampi dawuh Sang Hyang
Giripati kinan megataken ingkang putra Dewi Dresana lumiwah Sang Arjuna. Tambu-tambu hidupnya tekad Logro kumalayang lampahe Sang Hyang Budawaka saking katebian katingal piswanira ingkang putra kekalih dadi rinujit kawetenging jantung dadi mangkono panglujitaning Wardaya. Anjraingkang puspitorum kasiring samira nomre Sekar kadut ko as kandanyo Maweh raras retaning driya Umo sawetawis rawuh paduka kula ngaturaken pabekti kunjuka senadyan putra paduka Punarjuna kula ngaturaken pabekti mugi kunjuk Rama Pukulun anakku nggir sing dak tresnani sira Dresanala apa dene sira Arjuna sira ngaturake pabekti wis dak tampa ora liwat muga-muga pangesunipun Bapa Anyembana marang kabagyanira nggonmu bebrayan yo ger duninggih kapundi nggo jimat paribe dawuhipun Kanjeng Rama yo pun bapa rumangsa bombong lan bungah dene ngauningani marang kabagyanira kulup ya mung ngilingipun bapa santosakno atinira nggonira antun jroning katresnan lan nggonmu lelumban jroning bebrayan yo ger sranane tentrem iku muhung jiwane kudu ditambani dene tambane wong tambane jiwa mono kudu wani ing bebener lan wedi marang luput sarta ngerteni marang jejere urip apa dene pinter nggone jaga marang kaluhurane batin kang sarta tumindak adil marang awake dhewe nggih Senet
Sedaya pangandika paduka Kanjeng Rama mugi saged lumampah anut kadewasaning mangsa Kala Rama. Ya Ger ya. Kejaba saka iku ana dawuh wigati kang bakal ndak babar. Nanging sadurungipun bapa muhung kepengin nyumurupi Dresanala. Dresanala, wonten dawuh. Kon mulai ladi marang bojomu apa wis mbok antepi tenan, Ger? Kanjeng Rama menika kados pundi? Mboten dadak kula matur kaping kalih paduka ngamuningani piyambak. Menawi kula boten tresna kaliyan Kakang Mas Arjuna, kinten kula boten ngantos erbene ngaten menika Rama. Jagat wasaning Bathara, ya anakku nggih wong ayu ya. Ya mung marem-marem ngatipun bapa mring tembungmu kang kaya mangkono. Ora ketang kelimah rong kelimah sira ngaturno babakan katresnanira marang Kang Mas Arjuna. Dadi wong tuwa kuwi melu ngrasake ayem lan tentreme nggonmu omah-omah. Rama lair batos anggen kula setya bekti dhateng Pangeran Janaka. Embani katresnan kula kadidene kuku cemeng Rama. Lho piye ngono? Dasaripun lebet saking agenging tresna kula. Jaraka, wonten dawuh. Tresnamu menyang bojomu Unggulyardi Mahameru. Jenenge kuwi ora bobot, ora abat. Katresnane bojomu sak gunung Mahameru nang kuwi mung sak kuku ireng Dresanala. Gunung menika nadyan katingal ageng inggil nanging bokos gedhe saged gempal. Mboten ketang cuwil bokos gedhe dangu-dangu saged suda. Mekasan sirna nanging menawi kuku jameng menika nadyan ketingalipun alit dipun bagas enjang sonten tukul dipun kethok sonten enjang tukul mekaten salajengipun sager tasih gesang kewul katresnan kula dhateng Raden Arjuna boten badhe luntur nadyan namung samadya ketingalipun nanging lestantun sak lami-lami bapa. Anakku nggih anakku. Ora nyono jebul semono luwiting basamu ya. Aku minangka wong tuwa mung saderma mangestoni muga-muga nggonmu jejodohan kinalesta saka sakabehing sambikala. Ya mung iki ngene nggih. Ulun ndhawuhake marang sira Arjuna mara gagih mirengna ya nggih Janaka. Jeneng ulun mung saderma ngelingake marang sira Janaka. Sira iku satriyaning negara Ngamarta ingkang darpe jejibahan abot yaiku rumeksa marang rahayuning nusa bangsa lan negara. Monggo nira tilar praja semene seprene udakara wis ana setahun. Danyana cerak nyono delok ingkang padha ora ngerti dikira yen to jeneng sira lali menyang kewajibaning satriya. Monggo jagat wis nekseni yen to nggonmu deduna ana kayangan swarga dawana iki merga lagi katrem garwa anakku wedok si Dresanala. Ger, saweneh ana ingkang handakwa yen to Dresanala bojomu ki dadi jalaran nggonmu lirwa saka sesanggeman. Mula kang saka iku Janaka. Coba perkara iki galian kang kanthi wening yen nganti jeneng sira kesuwen mapan ana kayangan kene, kejaba diarep-arep dening para kawula negara Ngamarta uga saya akeh pandhakwa ingkang ora-ora marang anakku wadon. Wekasan ngucemake wisik ulun kang sarta bakal nyuremake marang kasatriyanira Dewi Janaka. Agyatri sang kapirangu yanggul nyempit kempit dosang retnaning bawana kagiat kadurwekasan Raden Arjuna tupi miarsa mring sabdaning Kang Rama Marasepuh nenggih Bathara Brama kadya dinata kalu dadane eling-eling Raden Janaka satriya ingkang limpat mring sanggiting basa lan tanjaring pangantika. Mangkono Raden Janaka sigra anggeplas tanpa pamit dadosaken geger kayangan swarga dawana.
Rama. Ento sangat paduka paring dawuh ingkang mekaten. Ingkang putra boten badhe saged tumindak. Kula boten badhe gadah daya kegiatan. Kula badhe musul Pangeran Arjuna Bapa. Anakku nggir. Lakon iki ora tuwa saka pun bapa ya nggir kebangetan nggone ora arek marang jagatku lakon iki. Janaka kudu bali ana Marcapada. Aku mung saderma nampa dawuh Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise Janaka bali menyang Marcapada, sira kinarsake sowan menyang Suralaya. Dene wigatine bakal kadhapuk dadi geneping apsara. Mula kowe welasa marang pun bapa ya, Nger. Aku ora kuwo duwa dawuhe Kanjeng Rama Pukulun. Pun bapa amung nalungsa pasrah ana ngarsane dat kang mruwengjat. Paduka menika kados pundi? Tega ngorbanake katresnan kula. Paduka atrih dhateng Hyang Pukulun nanging mentol ningali kasangsaraning putra. Napa Rama Pukulun boten welas dhateng jejabah ingkang wonten kandhutan kula. Suda gunting tatu loro pun bapa iki persasat maju tatu mundur ajur melani anak aku di marang panguasane Rama Pukulun. Yen to pun bapa netepi wajib aku kudu mentala marang kulit dagingku dhewe. Rama samangke ngaten kewala. Raning punjering lalaman menika saking Kanjeng Hyang. Mila Rama kula aturi lenggah prayogi. Kula piyambak ingkang badhe matur ngersanipun Sang Hyang Guru. Oh, aja. Kowe aja wanuh-wani ya, Nger. Kowe aja wanuh-wani ingkang dipun ajri menapanipun. Lolo. Pasang kaliman tape tidak nang laduni dumawang tawang tuang Hyang Pukulun. Ini Betari kepara bumbung tiasipun iyang. Dene jeneng sira wis ngadhep. Semune gita-gita apa si Arjuna wis bali ana Marcapada. Mangke rumiyin witing lampan menika labet saking dawuh paduka Hyang Pukulun. Mila kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Babagan apa ngayu? Garwa menika menapa lajeng putra menika menapa? Garwa iku rong pribadi kang wis dadi sahabadan. Loro-lorone darbe ancas urip kang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten kang luwih. Malah kepara menehi rega kang luwih marang putrine. Kanthi cara iku jiwa loro kang wis nyawiji mau bener-bener utuh, ora gampang kapisah dening apa wae. Menika garwa lajeng putra menika menapa? Anak iku woh ing katresnan ya woh ing jatukrama wujud woh sambungane Rama Ibu. Mula gandeng putra mau wujud sesambungane wong lanang lan wong wadon. Marmane anggone rasih sinian ora mung nalika andhen tresna nanging kudu sak lawase. Mula rening manungsa mawa sifat kawadagan, kasuksmen lan kajiwan. Mula anggone dadi manungsa sak utuhe mau ora mung nalika andhen tresnaning ler nanging uga tresnaning batin. Ya kuwi kanthi
Sinesian merga tanpadan tresna lair lan batin antarane wong tuwa Rama lan ibune mau anak ora bakal mekar kadewasane. Paduka saged paring dawuh ingkang sae mekaten. Nanging tumanjanipun menawi sedaya piwucal paduka kala wau kedah leres mekaten nanging kenging menapa paduka Kanjeng Eyang Mentara misahaken anggen kula bebrayan kalian Raden Arjuna. Monggo kula sampun ngandhut wong katresnan ingkang mapan wonten guwa garba ingkang wayah. Eyang menawi tetela mekaten paduka boten dados punir punjering pangadilan. Mula nyuwun pangapunten ingkang wayah batal dawuh paduka. Menawi kula kedah pisah kalian memaning raos kula sumurpanini. Sejatine waleh-waleh apa anane Janaka ulun tundung bali menyang Marcapada sejatine jeneng sira bakal ulun wiwaha ulun dhawuhake kelawan atmaja ulun ingkang mijil saka Yayi Betari Durga ya kuwi atmaja ulun Nalendra ing Tunggul Malaya Kaki Prabu Dewasrani. Durga, Maragagi iki purubanen. Maragagi Dresana iki purubanen gawanen. Gawanen mulai ana negara Tunggul. Malaya Durga, nggih ngestaken dawuh kula. Manudya ayo tama ngambararum ring kusuma yen ngandika semuangu jiwat bat tatan atimu Dursana lo pukulun sampun kados antep ing raos kula. Ken sinten kewala sanesipun Pangeran Arjuna ingkang saged jamah badan kula badhe kula beset aluwung manjing rakaya maneh. Kula mboten badhe saged mituruti menapa ingkang dados keparengipun putra paduka. Nyatase kowe mung anake Bathara Brahma kowe nampi Dewasrani. Kowe arep njaluk sing rega pira? Sampun dados anteping manah kula. Mugi jagat saesinipun menika neksanana. Kula trimah manjing yumane loka.
tinimbang winengku dening dewa srani bat-obat ajar tenan kowe. Dadarantan kaula sarso sang bedari Dresanala. Eling-eling bedari durga dewaning panggoda mewah pangrencana datan igih. Haring ngendi nyumula sara sang Kusuma Dewi. Wauda anut lakuning kedhep kaya srengkake mangsane genlake. Kandutan sang bedari Dresanala kang nembe pitung candra. Labet kaperbawan swasana ingkang gegirisi dadi arsa weruh padhang hawa punang jabang bayi. Sinartan kelat kadhet sesautan marandene ana swara kumrasak munggo ing antariksa sang Widodari. Ana oraken kembang wangi tedhaira sang wiji sejati nenggih sang wiji mulya. Wijil kakung pihak langsing Gumbala-giri mencorong kaya golek kencana. Tobat. Sambat to ke Dresanala. Mulat mijlira jabang baengeng durungan minanji. Plakaw Bidara sang Bathari Dresana laju minondong dening Betari Durga lumawat ing negari Tunggul Malaya. Kacaritaning katebian Bathara Brahma Twin Bathara Indra mulat kasengyan ingkang putra sigra merapake punang jabang bayi.
Yayendra. Ing ngarepan iki ana sipating jabang bayi. Cetha lamun iki putu ulun dhewe yaiku atmajane Sidresanala ingkang patutan lawan Janaka. Ya mengko mik. Oh iya. Cup. Iya engko mik tak tumbaske mik engko ya. Engko tak goleki siksa setan. Ben kena digawa tekan ngendi-ngendi. Nina bubu. Nina bubu. Kalau tidak bubu dicokot rodo. Yuk, mampu apa tuh iki? Oh. Yayendra, wonten dawuh. Golek godhong jati. Golek godhong jati po godhong pring. Dinggo ngelapi. Lha ampuh tenan. Ampuh tenan. Kakang Pandoro Bromo, paribasan geni mumpung isih saple gampang anggone nyirep ketimbang dewasa ni jabang bayi gawe dauruning kayangan Suralaya. Ya karo wong tuane sakloron pinegatake jejodohane. Kakang mumpung iki isih wujud jabang bayi abang ayo padha disirnake wae Kakang mangsa borong Yai, mangsa borong. Rene iki jabang bayi wae ulun pribadi. Ulun ora bakal tegel Amarjaya. Kanggo mangsa borong siadi kalamun mangkono kersane Kakang Pulen. Dimen ganjang sirnane jabang bayi kasebut bakal ulun cegurke kawah Candradim kaya wis sakarsa kita Yai, sakarsa kita. Laing kono to wau sigra. Kacemplungaken punang bayi sang Wijayati ing kawah Candradim nanging ana kaelaning jagat kahanan. Punang jabang bayi datan sirna kamangsa genining yumani. Labet ana kamuraing Gusti ingkang akarya jagat. Jabang bayi ingkang dereng kasinungan dedosan. Mongko karah sirnaning dening Bathara Indra datan sirna punang jabang bayi. Wonten ing mangke saking salebeting kawah Candradim ana sipating jejaka ingkang pekik warnane ingkang katingal mentas saking kawah. Kacarita nalika semono ingkang nedheng anglang bawana nenggih dayang tanah Jawi Kyai Semar Badranaya dupi mulat wijiling Sang Wijayati sigra den merpeki unggihane sang apeke.
Blegegeg ugeg sadulita mel. Ah, niate arep tak jupuk tak gawa metu saka kawah ning jebul wis ngadeg ning ngarep lawang. Blegegeg ugeg sadulita mel. Ora lidha jare wong adhaplok lelakon kok apike ora jamak. Ana ratune dewa kok ora ngerti marang tatanan wani megatke wong jejodohan. Wong abot-abote ditangisi karo anake. Apa jagat iki wis arep rusak tatanane. Dene Bathara Guru sing dadi ratune dewa wae ora jejeg nggone ora adil nggone nyekel panguwasa nganti mingerke blate luwe-luwe Bathara Indra sing dadi manggalaning dewa wae wani merjaya punang jabang bae sing durung duwe dosa. Dumadang nggonku nganglang jagat teko iki aku banjur kepethuk nututi marang bocah sing dicemplungake ana kawah. Lah kok bocah mau wis dadi jejaka sing bagus wernane. Apa iki sing dingendikake Pulun Padhawenang? Kang sinebut sang wiji sejati kang bakal nuntun marang nom-nomaning Marcapada ingkang padha lali minger kiblate. Gus. Sira iku mau metu saka ngendi? Lan sapa jenengmu, Kek? Yen kowe takon marang aku durung duwe jeneng. Lan tekaku ana tengah-tengah kono kae. Saka tengah-tengah nggon kolam berapi. Saka njero. Yen ngono secetha yen to iki kang sinebut wiji sejati. Rene sira durung duwe jeneng bakal ndak jenengake Raden Wisageni ya Raden Wisanggeni. Iku kanggo pertanda yen to dewasamu ginulawentah dening genining kawah candra dimuka geter pater sineksen jagat saisine. Mbok paringi jeneng Raden Wisanggeni. Kek, kanthi senenge atiku ndak tampa lah banjur wong tuaku sapa, Kek? Ngene Ger Wisanggeni, yen to sira bakal mangerteni wong tuamu sak kloron mengko tak kandhani. Saiki melu kakek ning Karang Kadempel ngampiri anak-anakku Gareng, Petruk lan Bagong. Mangke kula kenalke sindan-sindan sing piye, Kek? Arep dikenalke sapa? Sindan-sindan sing sip. Sindan ki apa? Waduh. Mengko tak jak. Wis melu wae, melu dhisik. Melu kakek dhisik, Kakek Semar. Melu dhisik wis ora usah ndadak omongan akeh-akeh. Lagi lahir dadak jelaske macem-macem. Monggo Ndara Gus, Ndara Wisanggeni mang nderek kula. Ya manut bakal ndak tindake, Kek.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.